Para rawuh, para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, pegaden maido hasanah ingkang dipun sampaikan panjenenganipun Bapak Kiai Haji Habib Hasbullah, mugi-mugi beto barokah dumateng kita sedaya, mugi barokai dumateng sahibul hajat, langkung-langkung dumateng ingkang putra ingkang dipun haitan, mugi tansah pinaringan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saking kula beradi menawi wonten kula matur wonten tutur kata kula yang salah, kula nyuwun ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu tamu yang berbahagia.